matur suwun. Sami-sami. Kung jenengan kersane gending napa Kung? Napa Kung? Sinom Parijata. Kakung kula niki. Kakung kula njaluk Sinom Parijata. Wah iki. Ya Kang. Kakungmu diwet-wet ya Kang. Kowe ora tau mara lho Kang. Sik dadane rada repot. Ya. Ya. Aku ki uripku ki bejo ya mergo cetuk kakung lan iki ya. Wah, kowe ngrasane bejo. Ora bejo piye lho ya. Dikaya ngapa wong lek duwe pepunden ya Kang. Apa-apa nek sing ditakoni, apa-apa nek disambati, sembarang-barang atase kakung. Ngono ya. Iya, aku dadane. Jaluk duit diwehi. Jaluk rokok tukokne. Iya. Gundulmu kuwi lho. Ya ora. Ya, enggak Sinom Parijata. Niki khusus kagem pepunden kula. Anu, Bu anu, napa? Sinten? Bubur. Teruse. Bubur. Iya. Cocok. Sing diapali cocok mek cocok. Ya, cocok. Yo. Sing penting kok dinyatan sawerna-werna Surabaya kampung kali asin yen pengin urip mulya kudu wani prihatin oh para suling yen wis penak aja nyepelek untune yo mandang Cis audio. Cis audio. Cocok. Kepati malam minggu putra solo panjami radit selong hatiku Mampir mompar mampir Aja kanthi